Niku sing kula anggep jiwane luhur niku sampeyan. Nadyan wiwit kuncung ngantos gelung nampa pacoban, nyatane sing sabar dhewe ya ndika Ndara Puntadewa. Wong sabar niku tegese pinter meper marang kanepson. Jiwanipun tansah linambaran rasa syukur. Wong sing pinter syukur niku tegese tansah ngaturake panuwun mring Pangeran. Lila legawa nampi napa kemawon lelampahan ingkang sinandhang. Dados tiyang ingkang gesangipun linambaran rasa syukur tartemtu sembada nyipataken rasa susah lan gela, anane amung marem lan tentrem nampa kanyatan adiling kodrat. Kiai Badranaya pancen bener lan kepara nyata kabeh kang dadi dawuhmu Kakang. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wewayangan, pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya saksidane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening Jawata. Kakang Semar, nadyan ta nalika iku aku maksih timur parandene wewayangan kang mengkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luwih-luwih maneh lamun ta sidane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening Jawata banjur sineksa kacemplungake ing pasiksan neraka Yamani ya ing Yamani Loka. Aku tinitah dadi putrane kakung. Mongko pangudane Kanjeng Rama Prabu anak anung anindita bocah lanang kang mursid biswa mikul dhuwur mendem jero. Ora liya ya mung kudu aku kang bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu dalah Kanjeng Ibu. Nanging kadiparan ingkang tak tempuh jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad merga saka dosa ingkang sinandhang dening Rama Prabu. Mula Kakang Semar ora ketang amung seklimah aku eneh ana katrangan supaya bisa dadi pamecut laksitaning laku kang bakal ndak tindakake Kakang Semar Badranaya. Inggih, nggih, nggih. Ngaten nggih sinuwun. Sing jeneng wong urip niku nadyan uripe wonten saklebeting kodrat menungsa tasih dipun wenangaken budidaya. Namung sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah teng Ibu Dewi Madrim kala wau nyata dados piranti nggenepi sambutanipun dumawahing karma pala ingkang kedah kelampahan. Pinten dinten pinten-pinten kalepatan ingkang katindakaken dening menungsa menika kedah wonten unduh-unduhane, sapa nandur bakale ngunduh ngaten nika. Kula tak ndongeng. Dongeng kula wiwiti saking nalika ingkang Rama bebedak dumadakan kalepatanipun ingkang Rama nalika semanten jemparing kidang. Mongko kidang kala wau nedheng kacumbana kalian kidang estri. Ingkang Rama mboten graita lamun kidang kala wau panjalmanipun pendhita linangkung ingkang winastan Begawan Ki Mindama. Banter banget lampahing panah ngenani kidang ingkang nedheng saresmi kala wau. Badar sejatine wujud kumaranipun ngendika dhateng Prabu Pandhu. Prabu Pandhu, mara gatekna kandhaku, aku ora ngluputake nggonmu mateni menjanganing kesusuning tumindakmu nggonmu nuntun marang tindak dasya kuwi dununge klirumu. Ya kene kok kowe ora sranta nyeratekake sak rampunge nggonku salulut karo bojoku menjangan wadon. Mongko wong sing budine luhur lan ambek utama kuwi apa ana sing gelem nangsaya marang sato kewan kang lagi salulut. Awit wektu kang mengkono iku wektu kang banget nengsemake tumrap sakabehing makhluk. Mekaten pangandikanipun Begawan Ki Mindama satemah ngupatani dhateng ingkang Rama. Samangsa ingkang Rama nindakaken saresmi kaliyan salah satunggiling garwa inggih mriku dununge ngantakanipun. Lan malihipun sinuwun nalika ingkang Rama mituruti panyuwunipun ingkang Ibu Dewi Madrim ingkang idam-idam kawuran kepengin nitih lembuhan lini. Bathara Guru mboten marengaken awit badhe nyuda kawibawaning dewa nanging rehning Ndara Pandu hamrung tekadipun dipun lilani kalian Bathara Guru. Nanging mawi pamundhut benjang sedanipun Rama kalian ingkang Ibu Dewi Madrim kedah siniksa cinemplungaken ing neraka jahanam sinuwun. Ing kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Oh, dosa ngretnaning bawana. Oh, jagat dewa bathara babar pisan aku ora nduga mono lamun to lakon lelakone pait kaya mangkono Kakang. Inggih inggih Ndara. Banjur sawise Puntadewa mangerteni kahanan wong tuaku ingkang sineksa ing Candra Dimuka, apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar? Inggih inggih. Nuwun sewu kula tak matur nggih. Atur kula niki lelandasan kalian sabdane utusaning Gusti ingkang pungkasan. Wong niku yen pun seda antarane sukma kaliyan raga niku pun pisah. Babagan kadonya niku kabeh dipun tinggal kejawi telung perkara. Siji amal utawi darmanipun nalika urip, angka kalih ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan. Dene angka 3 niku dongane anak lanang sing soleh. Kula mboten mejang, kula mboten perlu tutur, kudune sampeyan iso nanggapi dhateng anturipun Semar sinuwun. Ing mangke nuju ari radite cemengan. Srinata Ngamarta Prabu Puntadewa sumawana para kadang Pandhawa nenggih Raden Werkudara Risang Harjuna miwah kembar kemanikan. Dahat denira manekung puja brata aneng madyaning sanggar pamujan. Wis antuk sabta hari kalenggan mangke semedi maladih ning meminta nugrahaning Bathara Luhung. Apa to darunane mangkono? Labet para Pandhawa dahat mrihatosaken dhateng sedanipun Kanjeng Rama nenggih Prabu Pandu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Yekti kenceng tekate sang Pandu putra tanadya juga rengginira sekung brata semedi maladihning. Yen to dereng antuk palimarmaning Jawata ing jawi pepak andher sanggiya para garwa miwah sentana ingkang samiya handerek pisungsung tata rakit sesaji ing pagelaran sanggiya para putra miwah tamtama lan punggawa siyaga manti kaprajurit kaprajuritan jagi katentremaning praja tinindhian dening putra Narendra Ngamarta nenggih Raden Pancawala. Rab sidhem permanem sayekti tanana baneke walang alisik samirana datan lumampah gegodhongan datan obah ingkang kapiyarsa amung kekidunganing para brahmana miwah para wasupitri sewa sugata miwah para nimpuna kang samiya hanyang kuyung subrataning para Pandhawa. Prapteng titiwanci sang nata kepareng jugar dinira semedi murwani bawa rasa imbal ganti kelawan para kadang dadiya mangkono panglucitane galih lamonto kababaring lesan. Let Dwan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat. Sahana nikang dan kanang sihing dasi mawe buka sawagung ma se ring telahan. Oh yan kanang mamujueng dahat katedha purbaning Hyang Maha Wikan muga ambabar apa padhang marang sagung dumadi mengkota Dimas Werkudara Arjuna lan Sira kembar. Wah, ana dawuhmu apa barep kakangku? Wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu. Wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, Aunana Windanana, aku saguh ora bakal udar saka semedi. Lamun tapa kang dadi niat tulusing Pandhawa mau durung kaiden dening keparenge dewa ingkang akarya jagat. Koko Prabu, semanten ugi ingkang rayipun Madukara, menawi perlu dinten mangke kula ugi nderek sumusul wonten kayangan Jonggring Saloka. Menawi saking keparenging Jawata marengaken kula badhe sumusul Kanjeng Rama Prabu Pandu Dewanata kalian Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Duh Prabu, swanten ugi ingkang rayi saha jajar miwah mbertawu kinten kula sami kewala. Yayi, pun kakang nedha nrima. Ya kaya mangkono mau wae gegulang marang kalampipan sarta gegulang marang bebuden. Ngelingono pun kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandu lan Hawa. Persasat sarirane Kanjeng Rama Prabu Pandu pribadi ingkang jumeneng ing Ngamarta iki raga lima wujude pun Kakang Yayi Werkudara Dimas Janaka lan kembar. Aku minangka putrane Kanjeng Rama Prabu Pandu dadi putraning Narendra kang wis kawentar kawicaksanane miwah pambegane pun Kakang lan Siadi sak bisa-bisa kudu bisa dadi teka palupi. Mula Yayi aja lali welinge pun Kakang. Mungguh wong urip ing alam padhang iku mung ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi kang bisa nyirep kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosane mancat marang ing kasuwargan. Lan uga bebuden iku dadi kekuatan gedhe ingkang kudu dijaga kasantosane. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kelanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal ambabar suka tresna marang sak pepadane urip. Merga kanthi bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung ingkang bakal bisa woh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi, rehne Siadiwa semanteng lan maligi tunggal tekadmu kelawan pun Kakang. Uga ora bakal kendhat mung tansah budidaya meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama Prabu Pandu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim tumuli diapura sakat taing dosa lan keluputane tumuli kapapanake manjing ing swarga langgeng. Kang mangkono pun Kakang lan Siadi wis jeneng ora kainan pinutrakake dening Kanjeng Rama. Yayi, wah yo, muga-muga dewa sing gawe jagat iki ngudaneni apa kang dadi lekasmu sasedulur. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek mara sing sangkat trikumulung katrikumulung mangrempahing wadya karada kura ora reka kiri kiri Tidem saksana ing mangke kapraban sabda utamining Narendra Agung ing Amarta Prabu Puntadewa. Dados sakoling mangke tidem ing sanggar palanggatan dadya kagat kang mulat ana cahya ingkang sumlorot saking wiyati. Dupi sirna kang cahya wanteh jawata sidik pangudal-udal Bathara kaneka putra ya Sang Hyang Bathara Narada. Ajog saking wiyati dadya kaget kang sami hamulat sumengkem hangus wapada. Saking Tapara asari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa kagagas ing tias tahat keoraning karyanira. Tanantuk samyong myat rerengganing prabata. Kawula nuwun dereng sakwatawis dangu pangijawantah pukulun ing sidik pangudal-udal. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, brekencong, brekencong, Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, Bu Boleng, nangka bosok kemropyok mengkare betone. Kukerukak. Ulun tampa karya Bombong Tias ulun. Umpama ora lewat pangestu ulun tampanana kaki Puntadewa. Dahat kapundi saengga jejimat paripih mugi andayanana kasantosan. Durung sawetara suwe rawuhmu nrada kakekku basaku kadura. Iya iya Nger Werkudara ulun tampa. Akarya Bombong pangestu ulun tampanana ya Werkudara. Ndak pundi dadi suwiji dadya jaya aji kawijayan. Semanten ugi pun Arjuna ngaturaken pabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka pukulun sidik pangudal-udal. Ah iya Janaka Janaka. Wong bagus tulus ora kaya Janaka wae ya. Tak tampa pangestu ulun tampanana ya Nger Janaka. Dat kapundi saengga jejimat ndayani tumrap gesang kula pukulun. Kula ngaturaken pangabekti pukulun, kula ngaturaken pangabekti pukulun. Ya, ya kembar kemanian. Pangestu ulun tampanana ya. Kula pepundi saengga jimat, kula pepundi saengga jimat pukulun. Ya. Jian pepak kabeh para kadang Pandhawa. Menawa ndadekake kaget ing tasira, ulun ngejawantah njujuk ana ing sanggar palanggatan ing ri kalengganiku. Kaki Puntadewa. Nun inggih pukulun estunipun mekaten. Tumunten paringa dawuh menggah menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing negari Indraprastha. Ya, iki ngene, Nger. Waleh-waleh apa sejatine kejaba tuwi marang kawibawanira sakadang nggonira mengkoni negara Ngamarta. Nanging uga kegawa ing ri kalungguhan iki. Ulun nyangkul jejiban supaya matedhakake dawuhing Hyang Giripati ya Bathara Guru. Kinen matedhakake dawuh marang jeneng para kaki lamun ta Ulun kene nimbali marang jeneng kita Puntadewa mungguh munggah marang kayangan Jonggring Salaka bareng sak lakulun dina iki uga. Mekaten kepareng paduka pukulun. Kose eneng wigati apa? Janur gunung kadingaren pukulun Bathara Guru nimbali Kakang barep. Para kaki ngendika kakek rada. Nun inggih pukulun. Kepareng enggal paring dawuh menggah menapa dene pukulun Bathara Guru hanimbali kaliyan Koko Prabu. Lah lha iki ulun ki nek medharake ya yektine bakal dadi perkara. Nek ora medharake wong nyatane kedadeane kudu kaya mangkono. Ora sah ndadawi giring-ringo. Mara kaki wedarna wigati napa Kakang barep arep ditimbali ning kayangan. Yen arep diparingi ganjaran lelabuhan apa sing wis nate ditindakake marang barep kakangku. Kosok baline yen pancen arep nampa pidana dosa, banjur dosa lupute den dosa lupute apa dene ditimbali nyang kayangan. Werkudara, Nggih. Ngene ya, Ger. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sak nyatane. Mungguh apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa katimbalan marak sowan menyang kayangan Suralaya. Merga ulun iki ya mung sak derma nampa dawuhe Hyang Pramesti Adi Bathara Guru. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Woi lah aja grenang-greneng lho. Ulun iki ora nyumurupi tenan, Werkudara. Monggo kowe mau kandha nek diwedharke bakal dadi perkara. Nek yen mbok wedharake kowe ya ewuh pengewuh. Saiki rasa nganggo ewuh rekewuh kage wedharna nerada kakeku. Wis ulun kandhake ana ngarep mau. Yen ulun mung sak derma mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru supaya nimbali Rakanta Kaki Prabu Puntadewa. Lan ulun kuwi nadyan dewa nanging wektu iki ibarate mung balang watu saumpamane. Disawat ngalor ya ngalor, ngetan ya ngetan, ngidul ya ngidul. Mangkono, Werkudara. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe budal saka kayangan Jonggring Salaka, kowe dikongkon karo kakek guru supaya nimbali mbarep kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Lho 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 kose, kose. Ah, urung-urung gak wis ngancam bocah iki ya. Jan kejem ora umun. Ngene ya, Ger. Kowe tak kandhani. Ya dikapak-kapakno ya ngene iki Bathara Narada dadi ewuh, ewuh jroning rasa. Sak temene ulun mangerti marang kersane Adi Bathara Guru. Nanging ulun mboya kena mblakakake marang jeneng kita. Mungguh perkara lan wigatine mboya kena diwedharake ana kene. Mangko adiguru pribadi kang medharake marang jeneng kita kabeh. Wedharna saiki perlune kabeh ben ngerti. Wah, bocah apa to ya iki iki? Wah, jan ngoyak wae. Ya wis ngene, persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali amarga saka dosa kaluputane kang sinandhang. Dosa lupute apa? Gage kandha. Dosa kalepatanipun Koko Prabu menapa pukulun rasah bingung. Wah, gage wedharna. Dosa lan lupute sepisan. Nggone tarak brata amati raga kena den arani manunggal cipta. Nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya gara-gara ana ing kayangan. Nganti gawe menceting woting ogal-agil rengating singating lembu andini kawah candra dimuka umup mawalian nganti daya panas sumrambah kayanganing para Jawata. Geger mapuyengan walik watu dewa dewi hapsara hapsari kena daya pangaribawane subratanira ingkang tuwa saka mogane Kaki Puntadewa. Lan angka loro Deksura patrape Kaki Puntadewa krana kumawani mapaki Drajating para Jawata. Kuwi Werkudara. Tandane apa? Madeg jumeneng Narendra Nyakrawati mbau denda nanging boya mawi makutha. Lah iki lho. Boya mawi makutha malah ngagem gegelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung iku mung Bathara Darma lan uga para Wasupitri kang wis katarima pasubratane. Turta jiwane ya Brahmana kang setengah dewa. Mongko kaki Prabu Puntadewa iku salah sawijine Narendra ingkang asipat satriya. Nanging kena ngapa? Banjur kaya mangkono tumindake. Biyen-biyen ki dewa apa? Nalika mbarep kakangku dadi ratu ngrenggane negara Ngamarta, gajeke dewa sing nyekseni. Kena ngapa saiki unggih perkara? Tak kira kakek ngrada mung golek-golek. Kowe mung golek salahe mbarep kakangku, bloko wae. Awit wiwit tekamu mau aku wis ana rasa sujana bareng kowe dawuh yen to mbarep kakangku ditimbali menyang kayangan Jonggring Saloka merga saka gedene kaluputan. Mula yen pancen luput kena disiksa neraka ya mani. Neng nek wis genah perkarane gandeng barep kakangku mung digolek-goleki perkara. Wah, Werkudara sing ora trima. Aku tak takon yen to barep kakangku napa pidana? Apa sing dadi pidanane? Saka wewenanging lan panguwasane Sang Hyang Giripati, pidanane ora ana liya kejaba mung kudu ngunduh wohing penggawe, kacemplungake ana ing pasiksan langgeng, yaiku cinemplungake ing kawah Candradimuka tan prabeda kaya ramamu si Prabu Pandu Dewanata. Leng-lenging driya mangu mangu mangungkung ganduhan rimang lir-lena tanpa kanin. Oh, wah, kowe kudu ngerti nrada kakeku. Piye Werkudara? Pandhawa kuwi raga lima nanging jiwane mung siji. Barep kakangku ya Werkudara, Werkudara ya Janaka, Janaka ya kembar. Ora ana bedane. Aku kepengin ngerti wates-watese manungsa sing nampa pidana kudu kacemplungake ana ing pasiksan neraka ya mani kuwi sing kepiye? Siji, mati kisas utawa mati sampurna. Mati kisas kuwi mati nista kudu dilebokke ana ing pasiksan langgeng. Merga mati mangkono mau uga ora dadi keparenging sing gawe jagat. Cara-carane tetanduran kuwi sing ora mateng ning wite ya kuwi. Nanging ana panunggalane mati sampurna. Cara-carane tanduran kuwi wis mateng banjur bisa diundhuh. Kuwi sing bisa mati sampurna mulih marang mula-mulanira merga saka dosa kang sinandhang dening Puntadewa. Mula kudu dibanjut ana ing kayangan Jonggring Saloka. Perkara paukumane Hyang Giripati kang bisa netepake Werkudara. Kowe mau kandha yen arep dicemplungke neraka ya mani. Wah, Werkudara sing ora trima. Sebabe ora trima? Aku wis kandha ning ngarep Pandhawa lima kuwi jiwane siji. Mula gandeng Bathara Guru uga nimbali barep kakangku mung kongkonan Bathara Narada. Mula dina iki barep kakangku ya diwakili. Wakile sapa? Aku boten namung paduka nanging Arjuna ugi sagah makili kula. Ugi kula pun nakula, ugi kula pun Sadewa. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar. Tegese jumenenge barep kakangku diwakili dulur lanang kuwi wis sah. Mula rasah dadak nganggo takon sing werna-werna. Wah, dina iki gage gawanen. Gawanen ning kayangan. Laden ana ngarepe pukulun Bathara Guru. Ana apa anak apane Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal tanggung perkarane. Wah, ora sah dadak kesuwen. Para, ayo Pandhawa papat adepno marang guru kakekku. to iki? Wah, brekencang, brekencang. Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, mbok bolong nangka basa kemroyak mong karep betone walah. Kowe iki kepiye Werkudara lah kok dadi kaya ngono? Sing arep nampa paukuman kuwi Puntadewa lah kok kowe lah. Janaka karo kembar kowe ya sing makili. Wah, entuk ya ngono kuwi nek ora entuk ora sah munggah. Gandeng kuwi dikongkon karo Bathara Guru. Moko ora kasil tegese kowe mengko bakal dilereni nggonmu dadi dewa. Ya aja ngono, ah kok terus ngono kowe iki. Wah, jan. Piye ngger Puntadewa? Lah kok perkara iki disagui dening adhimu Werkudara, Janaka lan kembar. Yayi Werkudara, Piye? Rene wis cetha dawuh pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Lamun to ingkang nandhang luput iku pun Kakang, mula siadya aja melu-melu. Ora, yen perkarane genah kuwi wae urung karuan Werkudara. Nglilani gandeng perkarane ora cetha. Wah, tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula dina iki mbarep kakangku aja nganti munggah menyang kayangan. Yen ana apa-apane tak sanggane wong papat. Aku Janaka karo kembar. Wah, bocah iki piye to kuwi? Hukum pati kok diwakili iki kepiye kowe iki Werkudara? Yo ben. Munggare entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis kowe bali kono. Kowe saguh tenan? Saguh. Monggo yen ana pandangan apa-apa saka Bathara Guru tak adhepane. Ya, mangsa bodho. Ulun mung sak derma dadi kongkonan. Ngrawiting perkara mangsa borong. Lungiting budinira ana ngarepe Sang Hyang Pramesti Guru. Mengko yen ana apa-apa aja nganti nyempyok kelawan panjenengan ulun merga ulun ugi wis didhawuhake yen to sing nampa pidana kuwi mau Puntadewa. Nanging jatine Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal makili. Yo, yen ana apa-apa tak sanggane dhewe. Laku panglamunan aja nganti kawistara ya Ngger Werkudara Janaka lan kembar. Ayo tak gendhong le. Saking Pandru nenggih kadang Pandha sekawan. Bumiring Bathara Narada nadyan trinasa datan ana jalma ingkang uninga. Parandene ana titah kang mrojol saka sela-selaning garu nenggih Prameswari Ngamarta Sang Dewi Drupadi. Sawetawis dangu Sang Dewi Gendra midhanget pangandikane para Pandhawa saking sakjawining sanggar palanggatan. Dupi waspana keketeking gati uninga lamun kadang Pandha sekawan wis binanjuting dewa. Iri Sang Dewi manjing sanggar palanggatan ngrungkepi padane Sang Nata Prabu Yudhistira. Sarwiya nangis sesenggukan kawelas arsa agung karuna. Pangapunten ingkang agung salebeting Kula labet kula cumantaka angin ngeti lampan ingkang gawat kados mekaten. Menika pari kedah kula munjuk atur sinuwun. Yayi Drupadi, ana apa Nimas? Nanging saderengipun keparenga paduka nampi atur kula. Bilih menika sanes satunggaling panacat namung mligi mujudaken kasetyaning garwa dhateng kakung sinuwun. Iya Yayi. Ora dadi baya mengapa mara gagesi Adi Matura. Sinuwun, sinuwun. Kula nuwun sewu. Kenging menapa sareng Yayi Werkudara? Yayi Janaka miwah Yayi Kembar saestu minggah dhateng kayangan badhe dados wakil sarira paduka. Sareng Dimas Werkudara Arjuna Kembar sampun bidal paduka tansah kendelan kewala. Sinuwun, hadeking paduka mangku negari bawat praja sakwewengkonipun menika yektos dipun sengkuyung dening para kadang paduka. Kawentaring jagat paduka menika narendra ingkang bebuten luhur linambaran Mahambegdharma. Menapa paduka mboten enget menawi kaluhuran lan kawibawan paduka menika sinengkuyung dening Yayi Werkudara Janaka lan Kembar. Ketang setyaning para kadang paduka ngantos sedaya sampun minangkani dawuhing dewa. Minangka saira paduka menawi mekaten luhuring budi paduka menika. Titising memanggih paduka menika tasih surem. Tasih kawon dening pangemaning kadang. Lajeng menapa ginanipun sugeng paduka mangke nista pocapane Pandha dene mboten nuwuni prasetyanipun. Legeking penggalih yayah tinata king alugara pranajane. Ewahaya ing pambudi Sang Nata Agung negari Ngamarta. Lewunging galih amung sampe rasta ing pepundhake mracinani lamunta Sang Nata Agung Prabu Yudhistira kemengan Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mendung, mendung hangen danu ingkang hangalingi dadi peteng gedhet hangliputi. Jibeg bebeking galih eling-eling Narendra ing sabar drana lila ing bondo lega ing pati datanate karengon miwah datanate duka Sang Prabu Yudhistira. Parandene dupi nampi aturira garwa kinasih putri Pancalatna Dewi Drupadi kaya jinait telenge wardaya. Angucap mantra wikrama kabeta saka mes guling manah mekar sairane. Sak gunung pitung gunung ngebaki jagat. Oh, ladalah bujleng, bujleng iblis laknat padha jig-jigan. Wah. Jebul kaya mangkene kang kudu tak sandhang. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi, umpama lumahing bumi kureping langit iki ana bojo ingkang ayune kaya kowe, ya lair, ya batine, ya njaba, ya jerone. Genep papat ngono wae ba kaya ngapa tentreming wong sak jagat. Wah. Ya rene aku wis ngunduh Dewa Agung Sang Dewa Meral. Iki wujude katresnanku marang garwa uga sak sedulurku, uga marang nusa bangsaku lan rasa bektiku marang Kanjeng Rama Prabu. Coba kowe tak gembol, aku tak takon karo sing nguasani jagat iki wong ayu. Ha ha. Oh he. Ah. Sang Gatut Kaca yen wapakaraka suta Tetapira Kresna muji sakti nira Dewa Santasena nggone awak dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran ngenteni timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha semedi maladining nganti jumangglungan kok durung padha timbul. Ya Dimas, para pepunden anggone semedi kok suwe banget to Dimas. Kang, nalika semono aku sing didhawuhi karo bapak yen wektu iki para pepunden nggone nindakake semedi ning sanggar pelanggatan iki yektine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Mbah Kakung Pandu karo Simbah Putri Madrim. Panggono Dimas, heeh. Nanging kok suwe banget tumuli ora jugar semedine. Mbok sabar. Jenenge wong dedonga ki ya sing apik ya ngono kuwi. Ora kaya Kakang Antarja iki ana wong ibadah kok gur jengkel-jengkelit. Ha ngopo kuwi? Wis padha sing sabar, mbok menawa pancen durung entuk pituduh saka dewa sing bakal awake dhewe ning kene tetep ngestokke dawuhe para pepunden supaya njaga supaya rumeksa katentremaning negara, Kang. Ya Dimas. Bagiatri sang kapirangu prianggul kinempit gempit busarot naning bawana. Oh, iki apa to iki Mas? Iki iki apa to? Apa iki, Kang? Kowe ora ngrasake lindu apa? Ora ngrasake lindu. Ya krasa ki krasa normal kok lindu ki. Wis biasa kok ya kaget barang ki ngopo e? Nek kok kowe kose gawe apa Dimas? Gawe kok wah gedhe banget butane. Ah! Piye, Kang? Iki sapa nanggap reog? Gedhe banget. Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko jebol sanggar pelanggatan iki. Mongko para pepunden lagi padha semedi ning sanggar pelanggatan. Ora urus tenan iki. Kandhani kok, Kang. Yamene nanggap reog iki edan gedhe tenan iki, Kang. Dipethuk kuwi mbok ditileki kuwi. Ana buta. Ayo buta, genah buta ndak tak omong kowe iki. Sopo kowe? Ya, pancen aku sing jebol sanggar palanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran. Aku Dewa Amral, kowe sapa? Gatotkaca. Lho. Wis ngerti karo aku. Wis banyolan suwe kok ya mesti ditokke meneh. Kowe ngopo teko Malang kadhak methukke aku? Pepundenku Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok kowe metu saka sanggar pelanggatan? Cetha genah yen kowe gendak sikara karo wong tuaku. Oh, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo wong tuamu Pandhawa, ora mung tak singkara le. Cetha genah yen Pandhawa saiki wis mati mapan ana wadukku. Mati dereng aku. Ora apa-apa. Wah, aku tiba tak cekel ora gelem. Culke. Gugu karepe dhewe. Culke, culke adhiku Gatotkaca, Kang sabar. Wis. Aja wani-wani karo buta kuwi kowe, Kang. Sebabe apa, Dimas? Percaya karo aku. Nek kowe kok nganti maju ora urung mesti bakale mung kewirangan kowe, Kang. Kewirangan kepiye, Dimas? Wis kene to tak urusane. Sik, tak urusane iki. Ayo. Ngopo? Culno Kakang Gatot diculke sik. Dikira ki apa aku ki ora ngerti to. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo to, Pak De? Oh. Iki do lungguh ngisor, Kang. Iki do paham ora to jane iki? Wis. Do lungguh ngisor. Ra sopan doan iki. Iya, Dimas. Kok kowe ora wedi karo buta iki? Lah, berteman ya aku. Friendly se padake. Apa friendly ki apa to jane iki? Kok dadi gedhe barang ki ngopo, Jede? Umur sak aku ngene iki lagi seneng-senenge gedhe kok, Le. Wo, lah ya edan yo ane iki. Edan, edan tenan iki. Ngopo kok dadak gedhe barang ki? Antasena. Piye, Pak De? Nggonku dadi brahala ngene iki merga pepundhenmu. Bapakmu lekmu Janaka lekmu kembar wektu dina iki dibanjut dening dewa Diunggahke nyang kayangan. Perlune arep dicemplungke neraka ya mani. Mula saka kuwi Antasena, kowe sak sedulurmu tunggu nang negara Ngamarta, aku tak munggah nyang kayangan. Dewa-dewa ora gelem balekke adhiku. Oh, tak walik jongring salaka. Oh. Ah. Hoi. Wis do ngerti to? Wis do ngerti nek buta iki mau ki Dharma Kusuma. Iya, Dimas. Jan gegirisi. Kandhani kok. Mula ta mula manungsa sing ora tau nesu, ora tau piye-piyanane mung sabar karo nerima ki nek wis kacenthok atine terus nesu ki mesti malah medeni. Kaya tawa Puntadewa iki mau. Panjenengane ora tau duka ning bareng duka langsung dadi buta gedhene semono kuwi mau. Aku nek mung arep dadi gedhe kaya ngono kuwi mau ya iso. Wong aku ki kulino gedhe kok tanpa sebab kuwi nesu. Aku tanpa sebab lho. Iso gedhe aku ki. Dimas aja kesuwen, aja kesuwen Dimas. Ngopo iki kan? Kae sindene wis do siap. Aku ki selak pengen nonton limbukane. Oh, lah ya edan kowe iki ya. Yo. Ayo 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 tak derekke Kang, ayo tak derekke.